Seniwati kang belenggah wonten koordinator sepur sedaya kanggul bersepat mugi tansah kirmatang sanggoning para kadang saking para kadang ulama para santriwan santriwati tajah kaya sedaya kanggul garane yen den sawapan bangsa saking pancabule badhe lan swasana katimbalan saking Bapa Sutrisno ingkang ngawontenaken festival wonten lapangan Tunjung Seto sesarengan kanthi kapriksani para kadang warga masyarakat Tunjung Seto utawi saking patah manca desa kanthi terus sugeng siang sugeng sesarengan kalian manca budaya saking wilayah Kedireng Sepur. Halo.